Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wa sabbihuhu bukratan wa asyila. Waqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Al-hadis amma ba'd. Dumateng sederek kula sedaya, kakung putri jamaah pengajian Kemis Pon, langkung-langkung dateng sederek-sederek warga jamaah Torekoh Sadaliyah, ingkang muga-muga kita sedaya tansah diberkahi lan dirahmati dening Allah. Dipun paring ana kawilujengan awit donya nganti temeka akhirat, diparing ana keistiqomahan anggenipun sama nindakaken ibadah ngantos dipun paringi pungkasan husnul khotimah. Puji lan syukur tansah kita unjukaken dhateng Allah ingkang Maha Agung. Awit saking peparingipun nikmat, rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika kula panjenengan sedaya dipun takdiraken dening Allah tasih saged sareng-sareng somo kempal ingkang boten wonten sanes niatipun tolabul ngaji dalam rangka selapanan Torekoh Mispon. Niki termasuk kenikmatan ingkang agung. Tanpa keparing nikmati Allah boten mungkin kula panjenengan setekan kini. Leres. Terus ini termasuk kenikmatan panjenengan sekon dalem tekan kene. Ngoten niku kabeh niku seko takdire Gusti. Lah mila sasampunipun kula panjenengan kempal ngaten menika, Gusti Allah anggenipun paring dawuh teng Al-Qur'an ngemutaken dhateng kula panjenengan sedaya wong-wong mukmin. Bab kula yakin ingkang rawuhne sedaya tiyang mukmin, wong sing iman maring Gusti Allah. Allah anggenipun paring dawuh, he wong-wong sing padha iman maring Allah, kowe kabeh padha ilinga zikira maring Allah sing sak okeh-okehe ing dalem wektu esuk lan wektu sore. Dados kula panjenengan menika karo Gusti Allah dielekke wong mukmin iki pendak esuk sore kon ngokeh-okehke zikir. Tapi tak angen-angen dawa. Tiang niku nek dereng bengat toreko arep ngajeke zikir niku tetep rodok kangelan. Leres napaen? Jajal sampean dikangen-angen dhewe gek urung mlebu toreko sampean ndak yo lek zikir pendak lebar salat iki iso ajeg. Malah kadang-kadang lebar salat assalamualaikum minggat kok. Nggih napaen? Ning sak sampunipun kula panjenengan diparingi pituduh karo Allah, diparingi bisa ngamalke ilmu torekoe ya sak derajat sak pangkat. Tiap lebar sholat kula panjenengan ora ketung mbuh sepira tetep eling maring Gusti. Niki pepengetipun Allah kula sampean wong-wong mukmin iki kon padha ngokeh-okeh kelih zikir. Lah dene pelanggerane zikir okeh niku
ulama-ulama ahli torekoh ngendikaaken uang iku iso diarani zikir ping okeh atau maca istighfar, zikir maca istighfar ping okeh. Niki bisa diarani zikir okeh cara pendapate ulama ahli torekoh kapan piro le maca zikir niku sithik-sithike ping 70 ambaran niku sampun diwastani kata. Dadi pamane sampean maca la ilaha illallah la ilaha illallah niki genep 70 niku panjenengan wis diarani zikire kata. Adene kula sampean niku nek diitung ya akeh wong ping 20 ping 5 kok. Nggih napa mboten? 20 ping 5 iki yo pira? 100 malah luwih saka 70 niki. Niki insyaallah kula sampean ngaten menika sampun klebu golongane wong sing padha ngamal ke dawuhe Allah kon padha dikir sing akeh wektu esuk lan wektu sore. Wong pancen dikir niku nuwun sewu. Diucapke nganggo lisan iki dilatih. Ati kula sampean kabeh kapan lisane iki ngucapke la ilaha illallah, ati kula sampean dilatih kon bisa mbarengi karo lisane lek muni la ilaha illallah. Kasarane tembung lisane muni la ilaha illallah, atine iki ya bareng muni la ilaha illallah. Niku dandani ngono kuwi ya angel lho, Kang. Nggih napa mboten? Upama nejo dikir ping 100 ngono kuwi sing iso atine bareng iki mbah genep 10 mbah ora kok niku. Niku angelipun tiyang dikir teng mriku. Mila kita menika tetep dipun latih. Kapan-kapan kula panjenengan dikire lisan karo ati iki wis iso bareng setiap dikir, insyaallah kula panjenengan sedo sak mangsa-mangsa tetep arep digolongke golongane wong sing mati husnul khotimah. Wong Kanjeng Nabi sampun paring dawuh, mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakholal jannah. Sapa wong sing akhir pengendikane nalika urip iki kok la ilaha illallah wis ora omong apa-apa meneh anjur mati. Tiang niki ngendikane Kanjeng Nabi tetep dadi golongane wong ahli swarga. Mula anjur tiang sepuh-sepuh rumiyin do ngajari kali kula sampean nek ana wong arek mati kala cok kon dituntun dikir ya Kang ya. Nggih to mboten? Niku sakjane nek pun dituntun dikir wong panjenengan wis meneng wae ora oleh tak tuntun dikir wis meneng wae. La ilaha illallah. Niki nek sing sakit niki wau wis iso nirokke muni la ilaha illallah mpun dikendelke mawon. Ora semang diajari muni ora muni Allah, ora usah. Niku nek mambar ngucapke zikir la ilaha illallah, niku wis meneng wae kok engko terus sorene ora ngendika apa-apa meneh, kok let pirang jam mati, niki tetep golongane wong ahli swarga. Bab akhir pengendikane niku kalimah la ilaha illallah. Jadi kula sampean nek nunggoni wong mati, wong arek mati, niku nek dituntun zikir kapan wis iso muni la ilaha illallah, sampun teko ditunggoni dikandelke mawon. Ora semang dijak omong, ora semang dijaluki ngapura. Wong wedok-wedok cok sulaya. Wong wis arek mati gejet-gejet yo luput aku di ngapura malah ngrepoti kok ngono kuwi. Wong wis arek mati ki jaluki ngapura ngono ora mudeng kok darane apa ora ngandel jajal sampean. Engko nek wis arek mati ki jaluki ngapura lak wis ora patek mudeng. Dadi jalur ngapura wektu jek waras kaya ngene iki. Wong mandang wis arek mati gak jaluki ngapura iku malah ngrepoti sing arek mati. Wong ni nek wis arek mati ora semang domongi apa-apa ning dituntun maca la ilaha il. Kapan wis bisa ngucap la ilaha illallah pun dikendelke. Teko ditunggoni. Syukur teko diwaca-wacake apa sing sampean bisa.
karo lisane sing arep mati niki mau ditamatke. Lebar ngucap la ilaha illallah ki omong meneh apa ora? Wong kadang-kadang wis ngucap la ilaha wis meneng wae ditunggu niki terus aduh, ha iki lak omong jenenge. Ha niku nek muni aduh niki njur kok dituntun dikir meneh. Ngono lho Kang. Paham mboten? Engko nek wis iso nirokke la ilaha illallah pun kendelke malih. Dadi nek wis iso maca la ilaha illallah ki ora semang jak omong, ora semang dituntun muni Allah Allah terus dikendelke mawon. Kok wis maca la ilaha illallah meneng wae ora omong apa-apa meneh njur mati niki tetep ngendikane Kanjeng Nabi. Akhiru kalamihi la ilaha illallah tetep dadi golongane wong ahli swarga. Lah mila kita-kita ingkang tasih sama diparing waras sehat monggo awake dhewe do latihan pupung jeh diparingi sehat le maca la ilaha illallah esuk sore aja do nganti pegot. Kula niki tak hitung-hitung awak kula dhewe lho niki. Cara upama kula niku ngajegake esuk lek maca la ilaha illallah ping 100 upama sore ping 100 upama. Niki nek kula niku tak telateni ngono kuwi kaya ora nganti 10 tahun to. Mbah kok pirang dina meneng mun leren niku. Kira-kira sampean ngono ora Kang? Ah sebabe wong kula sampean iki ora suwe meneh mati kok darane apa? Leres nang mboten? Lah niki mongko tiyang menika menawi sampun pejah kok arep kepingin ngibadah njaluk bali maring Allah supaya dibalekke nang alam donya tak pikir sing akeh mumpun mboten set enten gunane. Allah nyebut nang Al-Qur'an wong nang kubur sing do ngrasake siksane Allah mergo zaman uripe ora patek do ngibadah, ora patek do taat maring Allah, bareng mati tekan kuburan dipethokke karo siksane Allah, getun sambat sebut wis ora ana sing nulungi. Akhire matur karo Allah. Matur karo Allah. Niki pemature wong mati nang alam kubur sing disiksa iki karo Allah diindikake nang Al-Qur'an kok. Le matur pripun wong sing disiksa nang alam kubur niku? Rabbil ji'uni la'ali a'malu sholihah. Niki le matur. Nek dilagokke meneh ya iso njur dadi sampean iso ngerti nek niku Qur'an, nek men teko diwaca ngono kuwi ora ngerti nek niku Qur'an. Nggih, mboten? Wong mati nang alam kubur sing nampa siksane Allah niku lek matur karo Allah sebab tolah-toleh ora ana sapa-sapa matur karo Allah. Rabbil ji'uni la'ali a'malu sholihah. Gusti, mbok kula dibalekke nang donya. Tak nindakake amal bagus. Tak selapanan, tak mlebu toreko, tak jamaah, niki lek matur karo Allah. Ning pematur sing kaya ngono kuwi karo Allah mung dijawab sak kalimat kala. Ora ungsum. Ngertos ora ungsum. Ora ungsum kuwi ya ora ungsum mau mati kok bali nang donya. Dadi jawabane Allah kala, ora bisa. Ora bisa. Ewoh apa wingi kowe keceh urip waras diperintah kon ngaji ora tau menyat. Ha iya nek omahe nek ado karo papan pengajiane wong omahe ya jejer karo nggon sing ngaji. Ha iya nek nggokoke ado karo kiyaine wong karo kiyaine ya cedhak ning malah kowe ora tau moro. Akono mudhar rasake kowe anong kuburan sampar sebut arek njaluk bali tak ngaji ora iso ora iso. Lah niki. Mila kula panjenengan sedaya monggo. Ngaten menika kula panjenengan termasuk oleh pituduhe Gusti. Tanpa pituduhe Allah kula panjenengan mboten kemungkinan kok saged ngeten niki mboten mboten mungkin. Mula kula kelingan biyen gek diwarahi ngaji kitab Safinatun Najah kali bapak kula niku tekan nggon napa niku
pangendikan la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Niku bapak kula lek maknani ngeten lek mulangi. Rungokke tak wacake engko tirake ya nggih. Bismillahirrahmanirrahim. La haula ora ana daya semingkir sekolahku maksiat. Wala quwata lan ora ana kekuatan nindakake ibadah illa billahi kejaba oleh pitulungane Gusti. Dadi kula sampean iso ngibadah ngeten iki nggih pitulunge Gusti. Iso ninggal maksiat ya oleh pitulungane Gusti. Tanpa oleh pitulungan Allah kula pancen ora iso kok ninggal maksiat niku mboten saged. Ngaji ngeten iki ora oleh pitulungan mboten kelampah saged. Dadi kula sampean iso nindakake taat ya mergo pitulunge Allah. Iso ninggal maksiat ya mergo pitulungane Gusti. Ah mula ana ulama sing ngendikake koncok ngokeh-okehke maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Niku ping pira ya rasa okeh-okeh teko sedinoke dijangka ping 100. Niku nek iso ajek sampean maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim iku ping 100 ajek pendak dina. Sampean niku atine karo pikirane diparingi kekuatan. Mikir supaya ngopo wae insyaallah ati diparingi kuat, pikiran diparingi kuat. Ora gampang stres. Wong sing gampang stres lek cok ora tau maca la haula wala quwata illa billah. Angger ana kahanan sithik stres. Niki mergo lek ora wiwitan la haula. Lan kejaba niku tiang maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim niki kejaba diparingi kekuatan pikir lan atine uga diparingi kekuatan jasmanine. Kasarane tembung wong ke anggere akeh lek maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim cara lara iki ora sampe rada nganti nemen banget niku ya lara ning teko lumrah. Ini kalau ngomong ngoten niku mandang gelem maca la haula wis lara. Ayo sangel. Lek kon wiridan la haula gak isih waras ngono kuwi lho yu. Ben ora ketaman lara, mandang wis lara gak la haula ayo wis angel arepane. Leres napa ten? Wis iki nek ora ngandel sampean dicek. Wong-wong sing do lara setruk. Sing do lara nganti pirang-pirang tahun ora mari-mari kan jajal takoni. Gek waras cok wiridan la haula wala quwata illa billah ati ping 100 apa ora mesti ora. Wis kono dicek saiki. Pak ulama ngendikaken anger wong ki ajek lek maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim niki diparingi kekuatan lahir kekuatan batin. Atine diparingi kekuatan, pikire diparingi kekuatan, awake jasmanine iki diparingi kekuatan. Mila la haula niku monggo digatekake. Kula matur ngeten iki kula ya ki ajar kok kepengin kula niki men diparingi kesehatan ya lahir ya batin. Kula nggih ki ajar yu. Mula ora wani perintah mengejak karo sampean nek gelem. Kula niki ajar pendak dina iki kula maca la haula niku ping 100. Niku kula tak dobel dadi kadang-kadang lek maca lebar maghrib, kadang-kadang lebar asar, kadang-kadang lebar subuh. Niku kula niku nek dong wiridan ngeten. Nek padane awan arek lunga. Monggo lek lunga sedina, niku mangke kula lek maca niku lebar subuh. Niku biasane nek lebar subuh niku lebar ngaji barang, terus kula salat duha, bar salat duha niku maca kulhu ping 11. Falak ping 11. Dinas ping 11. Nek pun niku terus maca istighfar ping 1333. Terus disusul maca ya fatahu ya alimu ping 333. Nyur maca ya wahabu ping 1333. Terus ditambahi maca ya arhamar rahimin ping 100.
terus ditambahi maca selawat ping 1333 ya terus engko zikir ya ping 1333 niku pendak dina Kang. Kadang nek lakoni esok, kadang sore wong kula kepengin diparingi kekuatan lahir batin kok. Mula kula ora wani nek perintah karo sampean nek ngejak ayo nek ajar bareng-bareng wong kula ya gek ngajari awak kula dhewe. Lah niat kula maca la ilaha illallah niki niat kula nang ati tak niati kanggo nebusi dosane awak kula teng Allah. Mula nek wong mati kecok difidai ngono ya Kang. Fidai lah ana werna loro. Ana fidak sugra, ana fidak kubra. Nek fidak sugra niku maca la ilaha illallah, la ilaha illallah niki ping 70.000. Niku lek maca terserah arep diwaca sepisan kata monggo, arep diwaca 70 dina saben sedina 1000 saged. Ning pada umume wong iki difidai nek wis mati jane kurang utama. Wong duwe lelakon ora apik dhewe kok sing kon nutupi kok tanggane. Kasarane wong-wong utang-utang dhewe kok sing kon nyar utang kok. Ah mesti tanggane iki ora patek ikhlas wong ora utang kok nyar utang lho mboten. Lah mulane nek jar kula gawe fidak kuwi aja semang nyambat wong liya ning awake dhewe iki wong jeh urip ayo padha gawe. Kula niku pel bali saka pondok kali bapak kula niku pun dilatih. Kula tasih Joko niku gak bali saka pondok. Bapak ngendika, "Kowe iki pupung jeh rasa, jeh nom. Saiki kowe gawe fidak, fidak nopo Pak? Fidak sugra. Fidak sugra niku nopo to Pak? Maca la ilaha illallah." Ping 70.000 niku pirang ambalan Pak Sakarmu arek katam ke sak majelis ya luweh arek pitung dina luweh arek pirang dina luweh nggih. Ah terus kula tak lakoni pitung dina mandang wis pitung dina katam kula matur bapak Pak niki mumpun katam ping 70.000 ya sono tak dongane sak sampunipun pun dongane bapak ngendika sesuk nyambut gawe meneh napa Pak gawe fidak kubra niku napa Pak maca surat ikhlas ping 100.000. Wah, aku lho niku. Ah niku ping sakaremu arek katamke setahun ya luweh. Arek 2 tahun luweh ning ping 100.000. Kudu genep nggih. Kula Joko niku kali bapak pun dilatih. Terus maca surat ikhlasmu ping 100.000. Ya alhamdulillah katam mandang wis rampung, Pak. Niki mumpun katam lek maca surat ikhlas. Ya sira tak dunganane. Bapak kula terus ngendika, wis kowe saiki wis duwe tebusan, wis nebusi awakmu sing digadekke nang Gusti Allah ditebusi. Muga-muga sok kowe nek mati diparing ana wis ora nduwe utang karo Gusti Allah. Ngaten bapak kula niku. Ah nek wong ditebusi lah ya digadekke to nggih. Panjenengan jebulane nang Quran niku dingendikake Kang. Kullu nafsin bima kasabat rohinah. Kula sampean awak-awakane kabeh amal perbuatane niki digadheki nang ngarsane Allah. Nek ora ditebusi ora bakal bali. Lho niki. Mula tebusan niku wau niki. Pun dawuhaken ana tebusan cilik, ana tebusan gedhe. Nek tebusan cilik iki maca la ilaha illallah ping 70.000. Nek tebusan gedhe niku maca surat ikhlas ping 100. Uang iku anggere sak durunge mati kok bisa nindakke maca tebusan cilik tebusan gedhe insyaallah mangke tekan matine nang ngersane Allah wis ora duwe tanggungan apa-apa. Mila menika kula ngajak dateng sederek kula sedaya khususipun para ahli tarekah sadalia sing gurung gawe fidak monggo pupung sih diparingi kuat ada-ada itu gak fidak. Ayo nek suk nek mati nek anak putune do kelingan yo ditulungi difidai. Ah nek ora kelingan ayo paling-paling didak-idak kuwi to. Nggih napa ten? Ah mula sadurunge kula sampean kuwi difidai sak niki-niki pupung sih do diparingi urip monggo do gawe fidak. Punjul saka hitungan nggih lamah malah luweh napa? Luweh utama. Kados kula aturaken
wong iku anggere ahli maca surat ikhlas niki mangke tetep nang ngersane Gusti Allah arep diparingi slamet sembarang-barange. Niki Kanjeng Nabi ingkang dawuh. Mula awake dhewe iki monggo sing iso kira-kira. Wong kula dhewe ya tak rasake aku ki nek maca Quran wong pancen keset. Kula niku nek Quran niku mboten ate deres Kang mung pancen keset. Nek sampean insyaallah mboten. Ya. Mula Kanjeng Nabi niku le dawuh ngeten. Nek kula sampean kok arep maca Quran kok ora patek kuwasa. Kanjeng Nabi dawuh kowe maca surat ikhlas. Bab Nabi ngendikanipun man qara'a suratal ikhlas marrotan faka'an nama qara'a sulusal Quran. Wa man qara'a marrotaini faka'an nama qara'a sulusayil Quran. Wa man qara'a talata marrot faka'an nama khotamal Quran. Cara jawane sapa wonge gelem maca surat ikhlas sepisan kuwi diparingi ganjaran padha karo maca Quran 10 juz. Sing sapa wonge maca surat ikhlas rong ambalan kuwi padha karo dheweke maca Quran 20 juz. Sapa sing maca surat ikhlas ping telung ambalan padha karo maca Quran 30 juz katam. Jajal sampean pileh maca Quran 30 juz karo maca surat ikhlas ping telu iki gelis endi? Gelis endi kan? Oh iki tak tamatke wong sing teko iki ana kok sing durung tau maca Quran katam iki ana kok. Ana ora? Ana. Amula kok jeng maca Quran katam ya urung tau kok ora gelem maca surat ikhlas iki jur sampean iki ngene ngersane Gusti Allah arep ngarep-arep apa. Wong karepe mlebu swarga kok kon kangelan kok ora gelem. Lah ya padha karo wong kepengin panen ora gelem nandur iki ya kuwi. Nggih napa to? Lah milih monggo. Kula ngajak dateng ahli kula sedaya. Awake dhewe iki wis dadi wong wis usia tuwa. Nggih napa mboten? Kula niku saged mastani nek delok ngendikane nang nggon kitab Tambihul Ghafilin nang nggon Sarhul Hikam. Nang nggon Sarhul Hikam Gusti Allah paring nikmat maring menungso kuwi sing paling akeh, paling sempurna niku tok-toke tekan menungso niku umur 40 tahun. Niku nikmate pancen karo Gusti Allah diparingi sing sak kata-katane. Ning mangke nek wis ngancik 41 umure, niki nikmat sedaya mulai disudo. Rezeki ya mulai disudo. Kekuatan awak mulai disudo. Pemireng mulai disudo. Mripate awas mulai disudo. Sedaya mulai disudo nek wis umur 40 munggah niku. Engko saya tuwa sedaya saya sudo. Cepi sampean galih sak niki. Nalika umur 30 tahun kok lak sampean lak gek rusan-rusane to ya. Madang ya teko jan entek upah. Terus mboten? Turu ya teko sak nggon-ngone teko dadi. Ning madang sak niki sekolah sampean iki umure wis tekan 70 pundul. Jajal, sampean kon ngetekke sego sak piring kebak ngono urung karuan kuat kok. Sebab kekuatan ini pun disudo karo Allah. Jadi usianya sampun 41 munggah niku sedaya kenikmatane Allah sampun dipun mulai dipun sudo. Perlune apa? Menungso iki disudo kenikmatane ben supaya atine tambah eling maring Gusti Allah. Niki hikmahipun ngaten. Mila saking menika monggo awake dhewe iki bareng-bareng pupung sih diparing kenikmatan urip kita siap-siap golek sangu sing arep digawe sowan nang ngersane Allah antawisipun sangu sing arep kesuwan rono ngendikane Allah
kula panjenengan pendak esuk pendak sore kon ngokeh-okeh kene padha zikir maring Gusti. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsira wasabbihuhu bukratan wa asyila. Dadi pendak esuk sore aja do nganti kelalen le padha zikir. Ping pindone kula panjenengan iki nek arep kepengin digolongke golongane wong ahli Quran. Krana arep maca Quran pancen ora kuwasa. Nek biyen meneh ya wis tau ngaji Quran. Ning sakniki iki nek maca Quran wis ora patekno. Wong namatke tulisan iki dicamatke anjing klak. Dadi diwaca angel. Nggih napa? Lah mula kula sampean kabeh niki nek arep maca Quran kok wis ora kuwasa, Kanjeng Nabi maringi dawuh, kula sampean kon ngajege olehe padha maca surat Ikhlas. Niki. Insyaallah wong ge anggere gelem ngaji terus ngerti ngelmune ngibadah. Kula panjenengan niku tekan mangsane mati, Gusti Allah arep maringi kabeh kegampangan-kegampangan. Metune nyawa swarga ya diparingi kepena. Papan panggonan nang kubure ya insyaallah diparingi padang jembar. Sedaya melu mau namung kita anggenipun ikhtiar usaha nalika isih padha urip nang alam donya sakniki. Wong-wong mati ki ya tak pikir ya nek arek bejo ora kurang merga ya kan. Kaya wingi gek Selasa kae wong bawang kae lah ya saka omah nginclik ngadi mriki to. Nang kene kok dilalae mangsa angin. Go Bali kae mati sorene. Ha niku tak pikir wah iki ya panjenengan wong potongan ahli swarga. Matine wong ngaji nang nggon papan pengajiane atau Bali saka pengajian kok mati niki tetep matine niku mati syahid akhirat. Tiang niku mati syahid, akhirat niku tetep karo Allah dipapakne nang swarga kan. Lan besok nang akhirat niku mboten kokean hisabe. Ha niku lha yo termasuk keuntungan to kaya ngoten niku. Ha kula panjenengan dereng kantenan kok saged diparingi kaya ngoten niku. Mila monggo awake dhewe bareng-bareng do ikhtiar pendak esuk sore di okeh-okeh kele zikir menurut derajat pangkate. Lan saben dinane niku aja suwung saka maca surat Ikhlas. Niki insyaallah Gusti Allah tetep badhe maringi dhateng kula panjenengan apa kenikmatan-kenikmatan awit sak niki nganti suk tekan arepe mati, tekan suk lebare mati karo Allah arep diparingi kenikmatan ingkang agung. Mergo barokahe zikir, barokahe Al-Qur'an. Wong Kanjeng Nabi sing ngendike ahlul Qur'an ahlullah. Ahli Qur'an itu ahline Gusti Allah. Lah kok tiyang dadi ahline Allah bakal slamet saka siksane Allah. Mulane nek kula sampean kepengin dadine dadi ahline Allah, monggo ngokeh-okehke maca Qur'an, mboten kuwasa ngokeh-okehke maca surat Ikhlas. Ora ketung ora patek paseh. Wong ya ana kok wong maca surat Ikhlas diwarai paseh dan ora iso. Ana kok wong kula niku senate mbuktekke. Wah diurupah jan angele ora jamak-jamak. Ning kula tetep kelingan. Zaman kula cilik bapak kula niku gadah tangga omahe kono kae jenenge Mbah Rono. Nek sing tuwa-tuwa jajare kula mesti kelingan. Mbah Rono niku nalika enome tekan wis tuwa niku nek kon salat walah lek jawab kono sing putih-putih iki do salat. Aku meneh panjen abangan. Niku Mbah Rono niku. Ning kalih bapak kula niku ditelateni bendak dina teko parani jak salat. Wong nek kalih bapak kula niku mboten wani nyentak, mboten wani nesu. Kalih bapak teko dijaki nang mantep bola bali ki ya urung gelem mantep kalih bapak niku tetep diparan. Tekan akhire mandang Gusti Allah sampun buka atine tiyang niku. Enjang kira-kira jam 8
Bapak lebar mulang santri pondok niku, Mbah Rono niku tindak mriki. Kula ngertos wong kula teng griya. Terus karo bapaknya. Kene wae. Ya. Ana apa kok kadingaren? Arek matur Mas Kyai, napa? Aku ke saiki kok wis krasa nek aku ke tak melu salat sampean ndak oleh. Niki. Lek mlambunge nek melu salat sampean ndak oleh. Ayo oleh. Ning aku ke ora iso salat, ayo ajar. Niki kula jan ngerti persis. Terus kali bapak niku diajari. Ning ki ambake bebitu nembung niku terus lek salat niku jamaah. Dadi salat niku urung iso, muni usoli fardhoturi urung iso. Kali bapak dingendikani anjur nek salat ki maca apa Mas Kyai? Ah nek urung iso maca ya teko meneng wae teko nang burine aku nek aku sedakep kowe teko melu dakep. Oh iya. Dadi niku atus dangu niku. Mandang diwulangi mendino terus akhirnya wis bisa salat terus niku matur karo bapak Mas Kyai. Napa wong? Kae nek lebar salat ke do maca-maca kan maca apa to aku jan ora ngerti. Ya nek sampean tak warai sing gampang wae wong apa tak warai kul hu ya. Oh ya. Niku kalih bapak dituntun warai kul hu niku dangu lho lek saged. Mandang wis iso wis kuwi teko ditemen-temen lek maca kuwi wae ora amang ngono-ngono kan anu wong. Oh ya. Wah kula niku jan kelingan persis. Mandang wis gelem salat niku tak delok niku ora tau lek salat kuwi kok ora jamaah niku mboten ate. Mesti jamaah. Teng langgar niki. Wong nek subuh niku lek teko teng mriki niki jam 3 kok. Jam 3 niku mung dikit teng mriki terus salat tahajud ya apa-apa kuwi engko terus wiridan mbok sing diwaca apa wong aku ya ora ngerti. Mangke tekan subuh niku jamaah kali bapak. Mangke nek ampun rampung subuhan wiridan meneh engko terus nek wis wektu duka niku salat duka. Mangke nek wis salat duka nembe wangsul. Niku sing cok wani beda niku ming kula. Wong Mbah Rono niku wis tuwa niku bruke gedhe. Nek salat mesti teng mriki niki. Bapak teng mriku niku teng mriki niki nang mburine persis niku. Mangke kula nek jamaah nang mburine Mbah Rono. Kula mengincim engko anggere sujud sing terakhir kae tak iyun. Engko nek wis mangsane arek salam nggak aku salam dhisik terus mlayu. Niku ngantos Mbah Rono niku kalih kula niku ngertos. Iki sing kongen iki lah anake kiyaine. Lah niki sareng setunggal wekdal. Piyambakipun menika wangsul saking langgar tekan griya. Sing wedok niku lek godhok wedang urung mateng. Terus takon, "Ni karo sing wedok cok menini-ni. Ni ngopo? Wis mateng apa urung wedange urung?" Ya wis kene tak entenane aku tak karo wiridan nang tritikan. Nang tritikan niku nggo kursi ngeten iki wong tritikane niku ciut ning dhuwur ngono. Jagong ngeten iki aku jan kelingan. Ngeten iki. Pentunge dalange nang kene terus lek wiridan bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad. Dilakone ngoten niku. Ora muni kul huwallahu ahad ora wong ora paseh kul huwallahu ahad ning saking mantepe ati niku ngaji kula niku saya jengkele cok tak beda anggar gak wiridan ngoten niku terus pentunge tak jikung saka ngene iso tak cuthik wong ki ambake pun ban patek preso engko terus bengok-bengok ni ngopo iki anake kiyaine nakal. Kok ngertos nek kula padahal mboten weruh. Ah wis. Pandang siji wektu. Gambakipun wangsul saking melanggar mriki. Wektu subuh niku. Wangsul biasane niku cok terus nakokke wedang, nek urung ya ngenteni wiridan niku kok mboten. Wangsul saking langgar niki terus mlebu nang kamar sare. Bar sare niku ngundang sing wedok ni ngopo? Rene tak omongi, ana apa bapakmu? Kono kowe tak kongkon suwan Mas Kyai, matur Mas Kyai nek aku arek mati. Iku sanjang bapak. Lah sing wedok kuwi lak yen nyentak, wis cangkeme ngono. Niku bojone
temenan nih aku karek mati nek kowe tak kongkon tak gelem kowe engko getun kono saiki nang Mas Kyai. Kon tindak rene nek aku arek mati. Akhiripun sing wedok niku moro. Dengan bapak niku. Ngapa nih? Kiye Mas Kyai dikongkon wane lanang sampean kon tindak rono napa to muni arek mati. Ndak tenan aku wae wong maido malah seneni kok. Oh ya wis aku tak rono. Terus kula kurungu ajeng teng mudi to Pak. Arek nongkon Mbah Murono kae disusul mulai arek mati. Kula tak tumut ya Pak. Yo. Kula tumut. Mlebu teng kamar. Bapak niku lenggah terus nggodoki sikile Mbah Rono niku. Priye wa? Iki Mas Kaya oke arek mati iki dengkul medun iki wis ora ana nyawane. Ngertos lho. Ki saiki wis mlaku-mlaku ki semunggah ki. Niki sarung dumugi nggen pulung ati. Niki terus kiambake niku sedakep. Plek lebar sedakep niku terus nirisane ngucap la ilaha illallah kek pejah. Niku ora ninggal jamaah blas niku. Sarung pejah niku bapak niku preso niku kok ya merbes mili to. Kok tekan semono ya Mbah Rono ati mileke yakin karo Gusti Allah. Mati kok ya ngerti arek tekane pati tekan dikir kok ya ramang dituntun kok iso maca dhewe sedakep dhewe terus mati. Asak sampunipun dipun upakara terus pas malam 40 dinane niku bapak kula menika sare nyumpena. Sumerep Mbah Rono niku nganggo jubah ijo, serbanan ijo, terus tekene niku dicangklongke teng pundak niki. Karo mburi niku ana bontotane. Niku gombale ya ijo sing gemutel bontotane. Liwat mriku niku. Bapak teng tritikan iki terus takoni, "Wo, kok tegak temen nang ndi, Wo?" "Ana ing swarga." "Aku sing digawa kuwi apa?" "Kulhu." "Sing dipikul iki kulhu." Masyaallah. Bapak niku enjangipun niku teko gedhek-gedhek. Masyaallah. Mbah Rono kok iso tekan kaya ngono Gusti Allah lek maringi kawelasan. Lah niku mergo saking yakine lek wiridan kulhu. Mula kula panjenengan sedaya monggo. Lek wiridan ditlateni lek maca dzikir maca kulhu sak derajat sak pangkate ora ana liya kita niku namung nyadong-nyadong ridane Gusti. Insyaallah anggere dilakoni temenan mangkih masalah sedaya menoh ingkang maringaken Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang kok sampean wiridan ku njur sedo rejekine ora kelakon. Wong maca kulhu ki sak majelis ping 1000 kuwi wae ora nyudo gawean kok Mas Lurah. Tenan. Apa meneh kok ping 100 barang kuwi ora nyudo gawean. Kita yakini bilih kita maca kulhu Allahu Ahad niki nderek-nderek dawuhe Kanjeng Wong Kanjeng Nabi sing dawuh. Nek arek maca Quran ora kuwasa didhawuhi maca napa? Surat Ikhlas utawa Qul. Niki kemurahanipun Kanjeng Nabi dhateng umatipun. Saking menika muga-muga kula panjenengan sing dadi umate dadi paringana tansah oleh pituduhe Allah, tansah syafaate Rasulullah awit donya nganti tekan akhirat mangke. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa salim wa radiyallahu ta'ala wa ta'ala sahabati rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultani allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbalah wa waladan sholihah wa rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana
min ahlil ilmi wa ahlil khair wala taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dhair Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.